Ndak yen apa? Sesuk-esuk ora ujar ora kaul kanca-kanca kabeh mampir pom bensin. Ayo. Kok pom bensin? Anggemu kan mampir rumah makan. Ambo tanggo mangan dhewe. Mampir pom bensin nguyuh bareng-bareng. Piye? Ya aja lara ati aku entuk duwe juragan atos ngene iki aja lara ati kok. Nggih nguyuh bareng-bareng nguyuhi sapa? Lho ora atos to cangkeme. Kuwi karo juragane ngono kuwi. Ah ora apa-apa sinden tok. Biasane nek ulang tahun niku dipiuri apa-apa ngono lho. Ha iya, dene mang apa? Jenenge saya ulang tahun lho, tak nendok ngono barang kan ndok tepung terus bareng. Aja, aku wis duwe ndok. Wis ben iki tok wae rasa golek ndok liyane wis iki. Kowe pengen ndok ora yuk? Heh. Pengen ndok. Ndok apa? Nih kok kan ndoke Pak Seno. Duwe napa, Pak? Duwe Pinten? loro. Ndok apa loro ki? Ya mengku ora netes-netes tak ngrem ya ora netes-netes. Tak nggo mengkurep ya ora netes-netes. Agnesia Nandasari. Sapa mak? Iki anakku wedok eno. Yo. Anakmu wedok tenan. Lek ku nggula wentah kawit suwe banget. Ya, saiki wis dadi sinden sing apik nek ning Yojo kono. Ya. Matur suwun. Monggo. Napa, Pak? Ora apa-apa, ora apa. Iki ketoke streaming sing DG channel arep leren no, mergane. Matane coplok matane. Nggone Mas Putut. Kacamatane ucul siji coplok. Iya. Pokok mau komen ngubek wae ora. Iya. Iya Mbak dibawani lali janjine saka Pak Kadus Pak Suparman. Ya, monggo diaturake ya. Dina Minggu kang tak anti Wit cilik mbiyen. Ki wit melu aku ki kelas 2 SD kono. Oh. Ya mbiyen lagu-lagune ya lagu-lagu campursari, saiki wis mulai iso nyinden. Oh iya. Wong mbiyen sik ndandani ya aku, sik ngedusi ya aku. Iya. Saiki kok mboten. Ha saiki arep tak dusi angel ora jamak-jamak. Angele nggen pundi to? Nyok emah. Iya. Wong sami mawon lho. Ya ora ya. Nek saiki gelem tak dusi aku mesti luwih telaten ning nglosok. Iya. Ya. Tina mune ngaya mong lali jan jine Anane pijer anane pijer pinter golek alasan. Iki cakepane.
matur suwun. Panyuwunan saka Pak Kadus Suparman. Ya. Ya ming bedane nek bapakku mbiyen seneng ngulur kambang, nek Pak Parman iki seneng lali janjine. Ya. Ya ora apa-apa, Mak. Piyaine sing endi? Mas ora iso niteni, Nok. Ya. Aku urung prisa. Ya, ora dadi ngopo. Matur sembah nuwun. Mbak Agnes sing wis kepareng ngaturake lali janjine. Ya. Mbok menawa mengko tambah meneh. Iya. Iki wis akeh, Nok. Nek upama digabung karo piyai sing padha mrisani nang kene iki wis luar biasa. Ya. PWKS Live, channel PWKS Live le mrisani wis 11.000 piyai. Ya. Channel Dalang Sina mbuh pira? Channel MC Mata Coplok kuwi mbuh pira ora ngerti aku. Dulurku lanang ae jan. Nyenengke tenan bocah iki. Semanake Raja Maca. Iya. Mas Putut Wijonarko iki putrane Pak Manto, rayine Pak Mantep. Oh iya. Nyane iki ya dalang, ya. Ya iki lagi mengembangkan apa jenenge iki YouTubers no. Iya. YouTubers ngetel YouTube long tulusudan bers. Iya. Iya. Ayo iki ning pamundutan gelang alit iki diaturake, Mak. Ya. Ayo Ting, anting lambangse. Ya. Piyai saka Banyuwangi iki nok sinden sekolah ning Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Oh iya, dasare putra dalang kawentar. Putrane sapa? Putrane Mas Sun Gondrong saka Tulungagung. Oh iya. Ayo gelang alit, kowe ngaturno gelang alit. Sing gagrak cara nggonamu kono dibawani. Ya. Bawane no, Pak De. Ayo mambiat mayo to. Mambiat mayo. Ayo. Mambiat mayo Suarane kok kaya kurang los. Iya. Watuk apa ngapa? Watuk. Hah? Watuk. Watuk kok mangkat. Dikon. Sing ngakon sapa? Pakde. Pakde sapa? Mantri. Oh, ya ora apa-apa. Sing semangat, le nyuwara sing semangat kaya biasane kae. Heeh. Kok ming hoo piye to, Cah? Nggih. Ya. Gending belam wiangan nyeram biai nuswan toro Ambakno mincing kok kaya ngono iki angel. Ngono kuwi nek ora gulu terlatih wis ora. Iya. Banyu Yanyo wangi yes. Wetan Wetan
iki dong apa? Lho, nek cara Banyuwangi ngono kuwi jane wetan segara terus ngono sing bengok. Wetan ngono kuwi. Oh, nganggo cara ngono kuwi. Get-geti wong urip. Iya. Lor lan kidul. Lor kidul alas Terus kowe aja kaget kowe. Mboten, kula pun terbiasa kali Mas Dinku. Oh ya wis. Wis ngono kuwi jenengan. Nyok ngaget-ngageti niku lho, Pak. Iku jan ciri khase nggonamu ya ngono kuwi kok. Kang ora Kang rasa gugup wis anggere nyanyi terus kok. Wong kowe iki wong Banyuwangi kok malah krungu kok ngene kok malah bingung. Banyuwangi apa Banyu Meneng? Banyuwangi kula Pak. Nah, ya malah aja kaget kok ya. Ora. Yo. Ora kaya wingi kae kowe arep nyuwara ngene iki malah. Nah, malah Titik kok. titik apa? Titik ning nyebar. Ya terus. Belam miangan. Ya, mangga. Ora apa-apa. Ora ya. Kumelyaring Taman Sari Nusuan dados.
Matur sembah. Pun Pak D. Happy
Nyuwun pangapunten, Pak. Sapa sing Pak Arianto napa menika gempil kamardikan sekedhap menika kula malah mboten mangertos. Mergi kula mboten tau hitung-hitung umur kula. Nggih. Nggih. Niku kagem Bapak kagungan hajat. Nggih, Pak Arianto nggih. Monggo kagem kanca-kanca PWKS matur sembah nuwun. Matur suwun Pak, gembel kamardikan sekedhap menika. Nggih. Amin. Nggih, pangapunten Bapak Seno Nugroho. Kula ngaturaken nggih. Matur sembah nuwun dhateng Bapak Seno. Mugi-mugi Bapak Seno sak rombongan pikantuk berkahing Gusti ingkang Maha Kuwaos. Amin. Dipun paringi panjang yuswa. Amin. Selalu sukses jaya di udara. Amin. Bapak Dalang Seno Channel sak rombongan. Amin nggih Pak, matur nuwun. Nggih, matur nuwun, matur sembah nuwun. Malah mboten mangertos menika. Nggih, monggo Pak, nggih. Matur nuwun. Cek. Nggih, Mbah Jo. Nggih, matur nuwun. Wis kok saya. Pak, dapat ucapan saya bacain ya Pak. Ya, Elisa. Ya, saya maju ya. Ucapan Mbak Elisa. Ya, aja nangis loh Pak. Wah, seneng boten Pak. Pun iki yuswane wis 40-an. Pito Pak? 40 pitu. Oh, tombok kaca ya ora apa-apa. Engko njaluk Pak Seno. Tumbaske niki wonten saking PWKS Kota Yogyakarta Dwarawati mewakili PWKS Nusantara mengucapkan selamat ultah ke-47 Ki Seno Nugroho. Teriring doa semoga panjang umur yang barokah, sukses dunia akhiratnya, istiqomah ibadahnya, makin banyak penggemarnya, luar biasa. Terus dari Semarang juga ada PWKS Semarang sudah merapat ke sini semua mendukung Pak. Wah, luar biasa. Dari seluruh pelosok dan di streaming juga semuanya juga menyelamati Pak Seno Nugroho. Mantap. Amin. Nggih, matur nuwun. Utamanipun dhateng kanca-kanca PWKS. Ingkang tansah setia kalian kula sak rombongan. Lenggah Pak, lenggah riyen. Nggih, lenggah riyen. Pak Seno nangis, Pak Seno nangis, Pak Seno nangis, Pak Seno nangis. Sik. Aku le nangis ora perkara ulang tahun. Wedangku kesokan iki. Apik to Pak nganggo konfeti. Sing iso diombe. Sembah nuwun. Mugi-mugi mboten namung kula piyambak nanging klebu kanca-kanca warga laras. Kanca-kanca sinden mugi-mugi pinaringan sehat sedayanipun. Saged tansah nglipur dhateng para kadang-kadang PWKS. Amin. Wis ayo gek nembang. Aku malah ora ngerti. Iki neng Jawa Tengah kok nek neng Yojawe ora apa-apa malah do tekan kene do nganggo mercon barang kurang gawe. Kaget. Ya ape ya Pak.
Iya, matur suwun. Ini tadi udah didukung sama yang punya hajat juga. Oh, Sudah ya syukur, didukung, nggih. jadi sudah terkondisikan. Ya sudah kalau sudah Wakili dari WL juga sama PWKS semuanya Pak pokoknya. Nggih, ya. Harapannya apa Pak? Bisa diomongkan mungkin kan? Harapannya ya tetap menjadi pejuang budaya. Amin. Diamini semoga sehat Itu selalu. tetap lancar le nyambut gawe sehat kabeh pokoke warga mriki ya pinaringono kesehatan kesarasan ya pikantuk barokah saka ngersaning Gusti amin sing becik ya ngono ya mak ayo sak kowe gek nembang ya nggih nembang napa terserah iki ana pamundutan saka Karang Taruna jaga Pak Bucangik sak rombongan ngaturaken sugeng rawuh kula saking grup Karang Taruna dan Taruna Bakti lelagon menika kula tujuaken dhumateng Mas Arianto sekalian dan sekeluarga lagune apa lah iki sing angel ning kene iki no 1 rembulan 2 angenteni 3 pring kuning ya iki nek rembulan iki ora iso mboten saged isane ya ming rembulan kamu datang ngono kae. Puisi ya. Kaya Deklamasi. Tawa TV kae lho mian. Berarti ini angenteni mawon. Angenteni coba kowe nembang klasik. Ya. Oke, belok 6. Barang kok ya. Mboten angenteni Pak Mantep. Oh, nggih Niku, nggih nggih. Angenteni Pak Mantep. Nggih. Ya. Mbak Mantep rawuh kok nggih kok dinteni. Pak Mantep niku saudarane sik rawuh. Heeh. Mangga. Nggih. Mingkar mingkurengu Ya. Akarono. Sinupa Sinukarta mreh Kretarta pakartine ngilmu agama
ngenteni Nggih. karya Bapak Mantep Sudarsono. Ya, mangga ya. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Ya iki sing dikersake Pak Ariyanto. Sinden sing saka Tanah Sabrang. Tanah Sabrang iya sinden sing saka Sulawesi iki no. Ya. Mulane dhek mau omongane rada cedal-cedal ra karo-karuan cara Jawane ora pateka cetha. Ya. Ning ora dadi ngopo waton seneng karo budayane awake dhewe. Ya. Ayo diteruske, Mas. Wancine saya ngoyak. Ya. Tak aturake sepisan meneh engko gek diteruske lakone wis 1:30 ya, Nak. Ya. Mengko ndak malah lakone ora kecekel. Ya, arep ngaturke apa? Iki tak ngaturke sindenku sing jumbo-jumbo loro iki, Nak. Ya. Sinden jumbo. Mbak Ayu karo Mbak Tatin. Oh ya, ben jumeneng ning ngarep ya. Sing gedhe-gedhe mau do gojek wae mangan gojek. Ya ora dadi ngopo. Engko nek ora omong ya merem. Ayo wis. Ya monggo. Monggo Mbak Ayu. Ming mlaku suarane mak. Suara mic kuwi mic dipindah kok. Nek suara rangkepan. Suarane apa? Ora apa-apa. Kowe senengane genah-genahke ana wong ngomong kok digenah-genahke ora. Ya tak genahke. Sing kabar walso, Pak. Ya, siap. Mugi tansah sehat. Amin. Kuat le ngomong anak buah. Anak buah sapa? Lah duwe ora? Iki maksude kanca-kanca iki apa? Nggih. Iki arep tak bubarke kok iki. Lah keng napa? Akar ganti anak buah aku apa? Iya. Ya ora apa-apa. Ganti buah anak. Heeh, wis tak bubarke. Ya. Nggih pokoke mugi panjenengan tansah sehat. Amin, sing dijaluk manjen kuwi. Nggih, sing penting sehat. Ha iya kok ya. Sehat kok nek ora ndedek. Ya kan nek sehat bisa golek duit. Apa mengarep gleleng tok, awake ting pedhekol ning ora iso tuku rokok. Ayo cilaka to. Sehat, pokoke lancar rezekine, sehat macak piturute. Kale leplit disuda. Piye muni piye? Leplit disuda, le galak disuda. Kowe lagi enak tak rasake omonganmu lho, Din. Lah pripun ta? Ngucapke selamat ulang tahun kok entek-entekane leplit disuda, mbok le omong pelit ki wis. Anjenengan pun sakniki pun tua to. Juk ngapa? Ya nek tua iki ya semeleh lho pikirane rasa mikir aneh-aneh, rasa justru tua ki ana hubungane pelit karo ora. Lah kok saged? Lah aku ya butuh dana besok hari tuaku to, butuh nyalengi. Berarti Mas saya pelit. Ya nek iso.
Ya nek kowe ora cocok ya bubar ora usah dadi anggotaku. Wong kok kandhan-kandharane wangkali ra jamak-jamak. Ya men aku nek karo sinden siji iki jane ora teko seneng ngono. Iya. Lah ngapa? Ya kowe iki senengane sing ngonceki alaku ya kowe kuwi kok. Mboten ngonceki, ngomong apa benere. Ora ngomong apa benere, saiki endi ana dalang nyoga wiyaga latihan nganggo gule kobis. Nek ora cangkemmu ora ana to. Lah nyoto Nganti mau bengi nek Wonosobo ana sing bengok sombong mbeli kelir tong sing kobis. Wah. Loro-loro aku. Ya sesuk rencana diiyakan gawe tong sing kobis. Tak undake sesuk. Hari ulang tahun iki tak undake. Ndake napa? Sesuk esuk ora ujar ora kaul kanca-kanca kabeh mampir pom bensin. Ayo. Kok pom bensin? Anggemu kan mampir rumah makan. Ambo tak nggo mangan dhewe. Mampir pom bensin nguyuh bareng-bareng. Piye? Ya aja lara ati aku entuk duwe juragan atos ngene iki aja lara ati kok. Nggih nguyuh bareng-bareng nguyuhi sapa? Lho ora atos to cangkeme. Kuwi karo juragane ngono kuwi. Ah ora apa-apa sing biasane nek ulang tahun niku dipiuri apa-apa ngono lho. Ayo ndene mang apa? Jenenge sing ulang tahun lho, tak nendok ngono barang kan ndok tepung terus bareng. Aja, aku wis duwe ndok. Wis ben iki tok wae rasa golek ndok liyane wis iki. Kowe pengen ndok ora yuk? Heh? Pengen ndok. Ndok apa? Nih kok kan ndoke Pak Seno. Duwe napa, Pak? Duwe Pinten? loro. Kek ndok apa loro ki? Ya mengku ora netes-netes tak ngrem ya ora netes-netes. Tak nggo mengkur ya ora netes-netes. Mbuh, iya. Ayo, piyai loro nembang apa? Wis rasah anu wis pokoke tambah umur iku nek cara aku malah suda umure. Iya. Dadi ya kudu ngati-ati le nggo wawak. Iya, kudu ngati-ati le matrapke pas rawungan lan sak piturute. Ngono ya, Mak. Heeh. 47 no. Umurmu 47 kok. Aku ya mbuh kok dadi masa mudaku kok gelis banget. Iya. Saiki wis dadi 47. Ning aku tetep rasaku isih 28. Ayo. Mangga. Nggih, enten pamundutan apa, Pak? Oke, rembulan iso apa kowe nyanyi rembulan? Rembulan, aku datang. Ayo, iki nek ora ngaku keyboard ora iso. Monggo tak loro kompromi. Napa? Liwong. Sing penting ganteng. Ayo. Nggih, apa yuk? Ngarani apa? Oh nggih, liwong, Pak. Ya ning nganggo dibawani sing pelok-pelok ngono men kepenak. Liwunge kan liwung lagu-lagu keras sing halus-halusan ya men iso dimindakake para sepuh. Ya. Oh nggih.
Ora apa-apa. Mikir napa? Heh? Mikir napa? Ya mikir umure saya tuwa kuwi rak ya perlu dipikirkan to. Iya. Rasah dipikir. Cerak ya tambah tua dhewe. Heeh. Wis kudu menep iki. Nek iso. Heeh. Yen wis Madang. jenengan ajeng udhar napa? Ora wis gawe wis. Rina enggal ratri kang Mung sliramu tanah liya tak tresnani lahir ya. Mangga. Dadili. Yo, lemu-lemu joget sing semangat. Ya. Men metu kringete, men gajine suda. Wah, cah wedok kok cengele mlenthung kaya sapi. Endi to ora duwe cengel kok. Aku mburi kuwi. Cengel ya duwe ning ora mlenthung. Aku kok saking lemumu, saking kebangetan kok ya mbok disuda. Ya. Nek nyoda piye? Ayo cak olahraga men gaji iki kobong. Ngono ya, Mak. Nganti ora ketok endi sik ngarep dhisik mburi. Ya ketok masa ya ora iso bedake ngarep buri. Ayo daging kabeh kok. Iya. Ya mesti ana bedane. Ya mbuh bedane kono apa ya. Bedane apa ya? Dadili wong atiku. Ya. Atin jak omong cerewet bae ya. Ya, mangga ya. Wong wedok panganane kroto ya wis ngono. Kroto kaya manuk. Ha iya. Yo. Joget piye? Mas Susuden kau? Mas Susuden kau piye? Aja banter-banter, Mas. Ya. Alon-alon wae. Kau seneng sing banter apa piye? kewan le ngubahke Aja kebanteran. Soalnya arep banter latihan sikik ya. Ayo saking semangate sing ngendang kok ya. Lah nggih, kataan weruh sing lemu-lemu ngene iki dadi ben semangat karepe nang sing lemu ra iso joget. Ya mulane belajar kok ya. Iya, niki nggih belajar. Saka alon sik nggih banter. Mas Denko. Jak omong kok malah. Ya, Karang jek enom. Ya. Mangga.
apa. Ah iya. Rada penak iki mau. Kamu yang guyu ngapa ta Mas Donyai? Jarene wis pas wis semene iki mau iramane rada. Lah piye ta? Kleru boleh omong. Ya ora kok ya pas kok ya bener. Lah ya wis pas ta. Dijogeti ya temonjo. Parjo ngapa Parjo? Ayo. Nenono. Nglumpukke sinden-sinden sing bekas kenek ngene iki ya. Lah napa? Ana bengok, "Yau, yau." Nganti suarane sing nendang ketutupan. Semangat sayang semangate. Nggih, bener ya semangat ya pancen kudu semangat. Iya. Ya. Matur suwun. Ya. Wis diaturake liwung lan lagu-lagu sing padha disuwun karo bapak-bapak sing padha lenggah no. Ya. Karo para pemuda-pemuda Karang Taruna ya wis diaturake, ya mau ana sing nyuwun rembulan. Kuwi nek nggon nganggo gamelan tok pancen ora iso diunekake mergo ora kabeh lagu iso mlebu ning nggon gamelan kono. Ya. Ora nggawa keyboard kowe, ora nggawa sing ngibot abrak bis. Iya. Ngawur senengane ora sing ngibot isih melek ngethuk ngono kok. Iya. Ayo diteruske dhisik, Mak. Wis jam 1 kurang. Kok ora Robako, ora Petro, Kang? Langsung menghadap Bapak. Wah, ya syukur. Ora melu gara-gara Petro absen. Ora melu gara-gara ora. Mau wis tak eret-eret rene. Ane kok ora kaya ora ngerti kemliwere Petro. Engko nek perkara Petro kowe tak critani mengko. Iki wancine gara-gara iki ora nggo wancine ngrembug lakon. Oh iya iya. Slentrek sisan. Wong tuwa kok dislentrek ora. Anggepe wong tuwa ora entuk dislentrek apa piye? Wong tuwa nek ngayal ora dislentrek ya tuman wae. Ha iya. Ki mau wis ngaturke ya kuwi lelagon jenenge Sudah Gembira, Gembira Loka. Sudah Gembira dengkulmu melocot ora. Gembira Loka. Aku krungu saka kadoan apik tenan. Iki apa to anu rereng Supitan. Supitan. Aku nek kelingan ana wong Supitan ki merinding isian. Waduh. Amrinding ki ngopo? Ayo kelingan jaman leku Supin biyen jan wis ngrekoso. Umure pira mbiyen Supin kowe? 26. Waduh. 26. Heeh, karang sing biyen ki wis ning pulih. Lho. Wah, barang aku ndek bojo ya dipertanyakan. Terus Supin meneh aku. Wah, ngeri tenan. Wonge nggawa bendho mingis-mingis kae. Aku wis arep mlayu disikep Pak Duko, bekakang kae. Terus deleke nggon kayu talenan. Tuak. Medeni ya. Wah, wis ngeri pokoke. Monggo ditambani nganggo madu mingan jan ting clekit. Heeh.
Mundak zamane meneh saiki wis nganggo gunting. Heeh. Mundak zamane mundak taune teknologine saya ampuh. Saiki wis nganggo laser. Wah, nganggo lamun disorot kae wis apik dhewe. Sesuk taun 2030 ki rencana ana mundak zamane meneh. Wong supit rasa dilaser. Diapake? Dipistol saka kadoan. Tuwar, wah, ilang apa-apane. Ilang apa-apane piye? Ya muga-muga bocah sing supitke bisa dadi bocah sing migunani tumraping wong tuwa reng. Ah iya. Mergo kuwi penting. Heeh. Migunani tumraping masyarakat, migunani tumraping bebrayan agung, bebrayan gedhe, syukur bake migunani negara. Amin. Sebab bocah ngene iki supite sukses sekolah karo bapakne piyai sing mampu, sekolah sing nganti dhuwur, bocahe demenakake, tata kramane genep, unggah-ungguhe genep, dadi bocah pinter. Wah, asli wis to. Derajat pangkat ki karo nunggu. Kaya anakku sing barep sing lanang, sing barep kowe. Ora gleleng saiki ning Polres. Waduh. Kok ora tau ngerti le piket aku? Ah wong kecekel kok. Rumangsamu piket apa? Kecekel. Lah kok nalare piye? Ya tak lebokke ning perguruan tinggi ki njukuk apa le? Ya engko sakanane, Pak. Sidane njukuk komputer loro. Wo. Kecekel saiki. Wah ya wis ra apa-apa nggo pengajaran. Ya wis syukur. Rang, apa Kang? Iki dasare wulan Agustus ta iki? Ah iya. Iki bangsane awake dhewe duwe gawe sing wajib setiap warga negara sing ber-KTP Indonesia iki ngerti Agustus iki ya kuwi hari kemerdekaan bangsane awake dhewe sing kaping 74. Ayo diunekke lagune. Lagu apa? Lho, 45 lho. Kalau kae genderane ku mlebet kowe ku paham ora kowe? Ngerti. Wah, cah seni ora ngerti 45. Ngerti ming 76. Sekarang ku ya enak ya padake. Anggepe sak penake dhewe. Wah, kudune ngerti 45 iki lagu wajib, sing wajib diunekke. Heeh. Monggo kanca-kanca wis semadya, kanca-kanca selalu siap setiap saat. Pokoke Rexona. Kok Rexona setia setiap saat. Semangsa-mangsa didhawuhi iki mengkari nuthuk. Wah iya. Ya coba kayak apa? Ya, muni Mas, monggo. Lagu 45. Sindene Rambana apa ku? Rambate Ratahayu. Lupis kontul baris. Kontul kok baris ya? Embuh. Kontul kae ngopo nek ngadeg kok sikile dangkat siji. Apa manuk apa? Manuk kontul kae. Kae ya wis ciri khase kaya ngono kuwi. Manuk kontul kae nek sikile diangkat siji iki sebabe apa? Ciri khase ngono kuwi goblok. Diangkat kabeh ambruk. Wah. Ada? Iya. Ya edian tenan. Tak tunyo lho reng nek mentake aku ora. Aku ki mengiyakan kok. Mangga. Rambate ya. Lupis kontul sare lupis kontul sare
nggon racikan iki mau rong kompak. Ngono kuwi rong kompak. Iso ditandani? Iya. Nek ora kena ditandani ya dilondrekke sun. Rambate rata. Lanang apa wedok, Kang? Padha wae. Men gemantung tangane. Nek ngene wedok. Wis mau wak tutuk kowe ngece kowe ya ta. Kaya genti ngece aku kowe. Nek ngene wedok, nek ngene lanang. Mbok ganti. Ayo ben to wis ngono ra. Kakung ya. Kakung. Jam pira to iki? Weh, mulane kok tak sawangi ana sing beda. Bagong teko kok kerap-kerip. Waduh, jame anyar. Kaya mbangane dienggo diceceh, ora ana gunane rak dicentelke to. Ah iya, ya syukur. Le tuku pira? Le tuku pira? Murah iki mah. 2.000. Lho. Kok 2.000? Iki menglentokne nglempar bola kok. Wo. Nggon tontonan kaya aku muncalke bal mlebu ning nggon jam. Aku entuk jam. Wah. Cocoke karo nggon aku saiki nggon aku 2:30. Ngawur. Mbok ngerti wektu. Menamu sampira? 5:30 ngono. Nek kuwi ora blandang, nek kuwi rusak nek kuwi. Ben gantine jarum dodoman. Jarum dondom. Monggo. Rambate rata kakung, wolo bis dileng ping 3. Ya. Rambate rata hayu, wolo bis nyenengi. Mamuji mrela hayu, wolo bis nyenengi. Tembange cara mbiyen karyane sapa? Ki Nartasabda. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarnai ku lambang sejatine negara kita wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Kok kowe mendono ki piye? Nek kowe nyata apal iso dawuh setiap aku nembang aku mandeg langsung tok saut. Siap. Wadah kowe ora. Siap nyaut, siap. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe abang putih sang diwarna. Piye maksude? Jare kok nyaut. Sing disaut ki tembange on blok on. Tembange misale ngene iki. Kalau kae kenterane aku mandeg kowe langsung muni ku mlebetang awe-awe. Ngono, ora kok nyaut aku. Paham? Paham. Kalau kae endi? Genderane. Oh, entuk encon goblok iki wegah aku. Kalau kae genderane kumlebetang awe-awe. Nek tembang iki tembang sing resep cepet, ora sanggatakku dicengkok. Oh iya, iki tembang Mars. Mars ki ngerti ra? Mars ki planet. Planet ngembleki sirahmu ki apa piye? Mars ki ukara cepet karo kae kenterane ku mlebetang ngono. Oh iya, cepet iki, cepet. Karo kae kenterane ku mlebetang awe-awe. Bang putih sanu iku napa jatine? Nganggo cengkok, nganggo nada. Aku gareng nek nganggo gajul barang ngono kuwi. Wong men gara-gara sedirae kok nganggo gajul barang. Kowe soalé goblok banget. Kalau kae kenterane ku mlebetang awe-awe. Cocok. Abang putih sang diwarna iku lambang sejatine sip negara kita. Negarane sapa? Wis merdeka kang adhedhasar Pancasila. Dumadi kalaning tanggal 17 Agustus sasine nuju taun 1904. Lho. Kok kurang ya, Reng? Coba baleni. Nuju taun 1940. Lho.
Kok suda meneh? Coba baleni. Nuju taun 1900. Lho iki suda akeh banget iki. Ngene ya, Kang, ngene ya. Munggah iki kurang. Nuju taun 1900. Tos munggah iki 100. Wah, berarti nek 1000 medun. Nadane nuju taun 1945. Iya bagus. Lanjute Marsudi nuntun asu. Ayo padha dilotes. Haram. Najis. Asu kok dilotes. Marsudi mreh rahayu. Marsudi mreh rahayu. Holobes? Hah? Holobes? Aku nang nggo bes. Holobes kontol baris. Holobes kontol baris. Tumandang bareng maju. Tuwake. Apa to cakepane apa to? Tumandang bareng maju, Tunggal tekad ra kok trupake. Tunggal tekad ra ayu merdeka bumi kelahiranku. Merdeka wis tetap dah. Wah, nyirep ya cocok. Galo kae kendhe. Wah, pokoke apik nek tembang kuwi rasa digagas pokoke apik kok. Ngobarkan semangat. Heeh. Ora usah nggawa rek nembang kuwi wis kobar-kobar. Caidan. Ayo karo nembang sing alusan, kaya mau sing alusan kok ora ana rumangsane ora. Diaturake. Truk, ngene ndi, Truk? Angene nang kene iki nek biasane gara-gara nganggo Petruk iki sok nyuwara Petruk dhewe. Ngomong-ngomong iki mau. Iki mau aku sing muni. Nyuwun. Ya. Rasa sing angel-angel tur sing kepenak. Iya. Sintom parisana. Banter, sero, kleru. Apa kok iso njaluk? Sintom parisana. Sinom pari jata. Oh. Hurufe. Heeh. Hurufe terpindah-pindah. Ah iya. Soale kan aku kulino ngomong ngono ya soale. Ayo gak tangi, kemile dilemput. Kemule dilempit, ora kok kemile dilemput. Ya kae kang winastan Gunung Merapu karo Merbabi. Merapi ro merbabu kok merapu ro merbabi ra. Sapa sing arep kepareng nyinom parijata? Aku tak nyuwun suarane. Sapa iki sing urung nembang ki ya? Prastiwi iki nang ndi kok rumangsaku ana sing kenal ya? Dhewe kejaba nyinden yo melu kol kampus barang kuwi. Bis-bis jurusan ngendi-endi iki dimelon mbangane nganggur nang omah. Ngondek turi. Heeh. Ya. Mbak Ayu weh, aku nek sing alus-alusan klasik-klasikan ki nek suarane ora. Yo. 3:15. Walah, saiki rendet. Iki jam 2:30 kliwat kok 3:15. 3:15 ki angkane jarume dawa nang ndi? 30. Wah, goblok. Ono kok tuku jam. Nek angkane jarume cilik neng angka 2. Heeh. Terus jarume gedhe neng angka 30, neng angka 30 ki jam pira? 10:30. Goblok ta? Goblok ora ngerti hitungan kok tuku jam. Aku ki mung manut suwanane. Engko ora dilongkas nyuwara. Oh. Iki 3:30 iki. Wah ya cocok. Ya.
Paman sing wadon Seniwati ayane wah karo goleren ya kok janji sabar aja naga susu kabeh apa jenenge iki cakepan girong iki mesti mengku pitutur. Ki mau apa iki? Janji sabar aja kesusu sawahe jembar-jembar marine lemu-lemu. Oh. Janji sabar. Aja kesusu sawahe jembar-jembar. Setan lan kowe iki meneng ta iki cakepane iki yo ya yo wis kala menji nganti mendrep ya eling-eling marang Gusti kang peparing wis direnovasi. Kowe nek ngerti sinom jaman biyen eling-eling kodhok ijo mlebu jaring mengono kuwi. Saiki wis diganti direnovasi kudu eling mang peparing. Mergo wong urip nang donya iki nek ora eling karo sing peparing kuwi bakale cilaka. Weh, ngono ya, Kang. Kaya urip nang alam padang iki nek dadi lakon wis to karo sing gawe urip iki mesti dicekel. Wis ora sapa wae iki kaya nggon wayang iki wayang iki nek urung dadi lakon mbok dijendrek-jendrek disungging apik kae nek ora dadi lakon sing ora dicekel dalange. Nek lagi dadi lakon arep pemeng buta terong kae tetep dicekel-cekel ro dalange. Padha karo wong urip iki nek dadi lakon dicekel karo sing kuwasa. Oh pengen dadi lakon ye. Ya tak cekelke polisi. Mbok sing apik nek ngomong wis tau ya kowe. Wis tau. Girongan mampir-mampir iki tuladane apa, Gong? Wong nek silaturahmi kuwi iki bakal akeh sedulure kuwi mujudake suwijining ibadah. Mampir, Mas, monggo mampir. Bir mampir apa sida apa ora? Aku arep silaturahmi apa ora? Silaturahmi apa ora? Arep silaturahmi iki bisikan yang baik, tidak silaturahmi kuwi bisikan sing ora apik. Edian tenan. Bagong wis ngarani. Jeneng kowe mung perlambang kok. Bagong saka huruf B A G O N G. B. Bahwasanya orangnya sederhana. A.
Akulah yang selalu menghibur para teman-temanku. Ginilah keadaanku sebenarnya. Oh, olah suara, olah tetembangan, olah budaya yang menjadi keahlian Bagong. N, nasionalisme saya orangnya. G, ginilah orangnya. G kok ginilah. Nek krungu Mas Bagyo muring-muring lho iblis ah. Gareng Semarang. Ya, maka godho ning donya sing abot dhewe mung 3, harta, tahta, wanita. Mulane ana gerongan bejane kambil, tegane kambil gading, bejane sing lagi nyanding nanging kudu eling. Nyandinga kaya ngapa piyayi ayu tetep kudu eling. Nek wis duwe sing wis duwe garwa. Sing duwe garwa duwe putra kudu eling karo putrane karo garwane. Ngono ya Gong. Wah, aku barang umur 47 rada apik omonganku lah ya. Kamu ndak setahun nek kok ndur kaya wis Malik Grimbyang. Wis biasane wae Gong. Oh ya nek iso aja eling. Kok ndur aja eling ora. Mangga bacet. Enak. Ya. Sinom Parijata isih ana sing kepareng nyuwun iki mau Gong. Apa? Banyumasan ya diaturake Raden Arya Utara. Nyata lamun Satria Jodipati sing nyekar Mbak Rido. Ya kaya apa Mbak Rido? Rasah mandap sing kono wae rasa wis bengi. Mandane sok ora apa-apa ya, Pak. Ora apa-apa. Mandar ngisuk ora apa-apa. Wong endi? Wong Majenang. Oh, Cilacap. Raden Arya Waraku nyata lamun Satria Madangkara Jodipati. Madangkara iki Brahma adian serat jiwa. Wah, kok iki hafal to, Bang? Aku mbiyen seneng banget nganti kamarku tak tempeli Brahma. Wah, ayo sanget. Isih kelingan ku jaman lekak Raina. Adine Brahma kuwi mentile kuwi? Heeh. Mantili kuwi. Bojone Brahma kuwi Hanum. Wah, bener kowe. Jan kowe pecinta. Aku anggere jam 10 awan kan nang omah nyetel radio. Ya mbiyen yo parang top tenan yo. Wah iya. Ayo engko bahan. Nyata lamun Satria Jodipati
jasa prakosa. Kok pragoto? Pragoto wis mau. Prakosa kakung wah, sing kaya apik tenan iki ora sengaja kon baleni ra iso. Kok ngerti kowe? Ya. Godhok wae. Godhek wae, godhok wae. Wah, iki entek-entek nek kulino mlecet-mlecet ke malah kepleset dhewe aku. Godhek wak simbar Jajah ya ning dodo. Dada iki dadi jajah. Oh, cara Banyumas. Berarti nek Anda dadi anja. Ora. Ya tetep wae. yen ngandika gereng Pindah gundul guntur. Tak kira nek greng-greng klebon gundul. Ora. Guntur gundul. Wah, pecah siramu wis cerewet bae kok. pindah Aja tak pikir, Rida. Paling nyong iki nek omong bukan yang melu-melu gundul kok nyanyi guntur. Ja gundul. Guntur Dasar satria prawira dimeja. dasar Wah, cengkok satria prawira siar. Rama Eling eling kula eling ayo sindan liyane gerong gayongke digumyake. Iki bakule wedi iki kon gerongke. Kon sindan kok dunake bakule wedi ora. Ha iki nek ora nyindan golek wedi iki. Ya wis ben apa. Yo, mangga. gunungane senapati Janur gunung,
nano neno ora tekan ngisor ya Depa-depek wong senang tenis jenang beras bubune katumbaran jenang beras bubune katumbaran neno turung marep wong senang kurang rebuke suling tayak padha ngalih cinangingan suling tayak padha ngalih cinangingan rama Banyumasan ki jan kaya wong ngunggahke gendheng. Ayo penak karang apa-apa ki nek ditandangi barengan ki rasane kaya marem nang ati ya. Oh iya. Reng, apa? Ki kowe nek tak kabari kowe aja kaget. Apa? Reng, apa? Aja nangis sik. Wong urung tak kabari kok wis nangis. Apa? Aja tok kabarki ning aku, kabarno ning bapak. Nek tok kabarki ning bapak malah bapakku gandang ngrampungke. Nek tok kabarki ning aku malah ora iso maro bapak. Lah kowe iki anak tuwa. Anak tuwa ning aku ki nek kono maro bapak ki engko mesti seling surup. Wong laire padha karo aku, pasarane padha ngono mung kantil-kantilan iki biasa karo bapak. Ya wis engko tak omong karo bapak sing penting Adik, sowan ngersane bapak iki mergo ana bab lelakon sing ngembet karo adimu. Sapa? Petro. Petro ngapa? Petro mau perang karo Prabu Baladewa. Kena nenggala Petro mbuh mati mbuh urip. Petro kena nenggala? Ora. Alhamdulillah. Wah ketoke ngono ning jebul asline wis sengit karo Petro. Ben bocah wani karo wong tuwa mbok semen. Yo sowan yo, yo disowani yo. Ayo. Janeng yaning kaloka kadi langit mambang pantepas lan pamaneka
lintang tulya kusuma yana sumawur Glarabandan muncar tenon lir kekunang samsara tetan padang Sinuwun Ndarawati. Iya, Kakang Semar aku ing ngrapta ning Karangadempel. Ndara Janaka. Iya Kakang Semar. Aku ing ngrapta ning Karangadempel Kakang. Nggih. Mboten sah sampeyan paring pangandikan, kula wis ngerti napa sing dadi karep sampeyan. Mesti mung bakal pasrah kahanan negara Ngamarta. Anggen kula kongkonan kali Petruk kali Bagong. Wekasan dadosaken dardah geger antawisipun anak kula kali Ndara Baladewa. Wekasan Petruk kenging Kyai Nenggala kendhang kapracundhang kuntal kaprapal. Mustaka Jamus Klimasada ical. Den kula mboten ajeng pripun-pripun. Mung gandeng Bagong cetha matur kali kula nek pustaka Jamus Klimasada ical margi saking Sinuwun Ndarawati sakniki kula suwun tanggung jawab sampeyan. Lho kosek Kakang Semar. Aku ora rumangsa nggawa pustaka Jamus Miang Jimat Klimasada. Nggih, kula percaya. Ning napa sampeyan nggih ajeng kendel mawon.
Mongko sedaya para nayaka para kawula sak negari Ngamarta sami prisa ingkang asta pusaka sampeyan. Napa sampeyan boten kepengin ngresiki dhateng asmanipun Nata Ndarawati? Sinenggo kawula boten badhe ngertos napa sing dadi dasare, napa sing dadi sebabe. Ngertine nggih sing ingkang disawang sing gawa pusaka sampeyan mula sampeyan kudu gawe srana supaya asma panjenengan boten banger bacin wonten talinganipun para kawula sak negari Ngamarta, langkung-langkung para nayaka sak negari Ngamarta Ndara. Miatlangening kalanggiwan aklar andan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan badang kasur lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Kakang Semar jluntrunge rembuke Kakang Semar aku wis tanggap yen to perkara iki mbok pasrahke marang Nata Ndarawati ya aku ora bakal selak. Aku sagung upaya menyang ngendi dulunge pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Syukur nek sampeyan pun tanggap. Terus saniki kersanipun Sinuwun Ndarawati badhe kados pundi? Aku njaluk pamit tak golekane pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Angka loro aku ora bakal wegah ngupaya menyang ngendi dulunging Petruk Kantong Bolong. Matur nuwun Den, matur nuwun. Menawi tetelo mekaten Ndara menika pancen satunggiling nalindra ingkang purun tanggal jawab perkawis menika. Kakang Semar aku nyuwun pamit Arjuna kula wonten paring dawuh. Ayo nderek pun Kakang, monggo Koko Prabu kula dherekaken Koko Prabu Ndarawati. Lan samar panoring sapa Sinataya. Rumangsaku Semar iki tuwekan ora gelem tanggung jawab mongko aku ya duwe gegayuhan bangun pura kencana ning nganti Sinuwun Ndarawati makarya dhewe kaya ngapa suraking wong kang ora seneng karo Badranaya Gus ampun kuwatir Ndara kula ingkang badhe ngawat-awati sak tindakipun Ndara Arjuna miwah Ndara Kresna ing Ndarawati Den